Anjeh, niki sias duet mboten? Oh ya sida ana dite. Lho, lampun transfer lho. Wes ta ya sida. Tenang dibagi kuwi. Hawane dingin, kamu jangan ya. Ora, ora. Aku tak nggawa anglo terus menanget. Emang dia dingin ya? Iya. Kon meguruh Pak De ora dadi panis kae. Panise mergo apa? Anu Mas, nggo anglo niku lho. Jare jenenganmu nggo anglo. Weh, masuk aku. Aku WC, masuk Mas Dase. Mboten maksudte ajeng napa bawane ngoten. Sakrepmu. Lho, kuwi diberikan apa jeneng? Hak. Nah, aku no biasane takoni arep mak mawa dik terserah. Kuwi tak wales. Ngarak omah-omah kuwi modale ora bondo ora rupa. Bondoe gampang tek, rupa ya iso perot. Heeh. Entar Dik, kuwi tak warai ngono kuwi. Sing ora entek-entek apa? Iki terusane iki kok. Ora, ora maksudnya kan jare nek bondo gampang tek. Nek rupa iso perot. Nah, kan bondo gampang entek. Heeh. Lah nek garane wong rabi sing ora entek-entek apa? Sing ora entek-entek iki apa ya? Ayo. Padahal ya tinggo terus. Apa? Oh rasa, rasa. Iya, bener. Nah, rabi ku tunggu rasa. Arepa tinggu terus ora iso entek rasa. Kaya air laut ki kadang ngono pasang surute. Neng rasane tetep asin. Tetep asin. Mergane ngerti? Eh? Ditilat. Loh, iya ya. Lah nek ora ngerti, nek ora ditilat apa ngerti nek kaya asin. Wah, bener. Dadi iki engko enek iwak iki engko. Aku urung nemu. Urung nemu iwak. Urung nemu gampang. Sesuk ra yo nemu. Iwak ora tau turu. Sebabe niku. Lah iki mau. Oh iya sing kasure teles iki. Ah iya. Aja meneh Iwak Mas, kula wae nek kasure teles jan ra tau turu. Racoh apa mergo ngopo? Kasur kan nggone jero. Kowean, kowean, kowean. Saking Gunung Kidul kula kalian rencang-rencang saking Ansor Laras ngaturaken kula nuwun wontening lagu Navio Depok marang Tritis Kretek Bantul yo iki tepate ning Pantai Depok nduk wow, ngono alhamdulillah yo bengi iki acarane apa bengi iki acarane yo kuwi ulang tahun LSM yang ke-1 wow, LSM ki apa Lasem Du ora aku ki takon tenan Lasem kuwi sing didol kimpul nek ning Campursari Pansen yo LSM ki yo kuwi lembaga sosial masyarakat. Iki ulang tahunnya lembaga sosial masyarakat yo LSM sing ke-1 yo iki LSM Tri Nusandu. Sing diketuai umum yo kuwi jeneng dening panjenengane Bapak Haji Rahmat Gunasir yo. Mau sore wah jan pancen piyaine luar biasa yo. Pancen nek nuwun sewu amin sewu nek di tonton nek di sawang piyayine mibawani ya sangar ya ning pancen piyambake ngelembah manah ya dermawan marang sak pepadane ya tansah nengenake marang kabecikan lan wah pokoknya menjane piyayine luar biasa nduk wo ngono aku pas nalikane penjane rawuh ning guboku ki ya nalikane rembukan ya nuruske rembug perkara iki aku pas arep mayang ya kek ndelalah rawe ya nuwun sewu wis wengi ya dadi aku dhisik penjane rembukan karo papah ya papah gedang apa piye karo bapak wo ngono ning aku ngaturke panuwun ternyatane bengi iki luar biasa tenan ya adicara ulang tahun LSM Tri Nusa yang ke-1 ya kanthi adicara iki awake dhewe ya melu nyengkuyung sartane njurung pamut sinduk nderek ndedonga ya muga-muga kaleksanane adicara iki mau ndadosake srana rumakete para warga masyarakat ya marang sak pepadane ya siji lan sijine para warga kawuling masyarakat ing
Kalurahan Marang Rites kene tansah rukun ayem-ayem toto titilan tentrem mat sinamatan dedinayan ya amin ora ana regecekan apa-apa ya sartane muga-muga dilancarke usahane para warga masyarakat ya sing tani ya sing buruh ya sing pepakulan ya sing nelayan kabeh digangsarke dilancarke kali sing sambikala ora ana rubeda lan ora ana halangan apa-apa amin heeh pandungane ngono pandung aku kan tuwa lambemu kowe sing misake nyawa kleru oh ya awake dhewe atur panuwun lan ngaturke kula nuwun ana ing bengi iki mapan ana ing kelurahan Parang Tritis ya uga aturke panuwun karo penjare Bapak Lurah Parang Tritis ya uga rawuh penjare Bapak Kapolsek Parang Tritis ya kabeh wae bengi iki rawuh ya matur sembah nuwun sanget papane wiyar ya mak wiyar mbok kowe arep kipu ana ngarep kowe wis bebas pokoke ya panjen jembar tenan dasare panggunge rejing ya rejing ayo wis pokoke kuwi ya iki sesuk bengi sing ana acara gedhen meneh nduk luwih gedhen ngono apa mak dangdut gedhen pokoke ning kene dangdutan oh ya arep delok delok nek ora ana jadwal ya ning delalae ana ana ya wis berarti ra sida ya ben kanca-kanca wae sing mrene ya ya langsung bae iki gandeng wis jam 12 kurang ya setengah 12 iki bengi iki dikancane karo penjane Mas Gatot Jatayu utuh Mas Gatot Sujarno wo berarti ditoke Gatot Sujarno ya karo Mbak Uut Salsabila. Oh ya. Langsung bae dijumenengake ya. Apa sepote? Jeruk Garut. Oh ya. Tak bukane celuk. Heeh, bukane celuk. Ya, men jumeneng Mas Gatot karo Mbak Uut. Wah, meteng rong kebak. Anu berarti mangkat wis kebak. Heeh. Nggih, lah. Jeruk Garut ya. Manis rasane. Monggo Mbak Uut. Cemberut jeruk Garut adune manis rasanya kecil lama ya kenawan teras kacir rebun kita perengut cemberut emang kenapa waduh akan ngecicing bae tenawan beras ke Bandung yo ho ho cemberut ayak serap kenapa neng api tak apa badan di candu ae geng dalu mas geng dalu sehat-sehat ya mas baru kemarin baru pulang di Bekasi iya ya? Dari Bekasi gue aduh dapat oleh-oleh apa kemarin gak tahu. Itu pulang Masda yang Masda dari Bekasi. Dari Bekasi oh. Iya iya jauh ya mas ya iya jauh naik apa kemarin hah? Naik apa kesananya Andong kamu tuh aneh juga masa nanya naik apa lo kan maksudnya so pesawat so kendaraan dong ayom, berarti duduk di muka dong yo enggak juga anu gerobak mobil oh lah ngoten lho lha kan naik delem istimewa ku duduk di muka berarti nang rono numpak andong berarti lungguh ning raya kan yo muka iki tegese ngarep ngono muka iki ndi ngarep oh dadi nek muka iki ngarep yo sugeng dalu mas Jarno sehat selalu sugeng dalu ki Mas Sujar nek tak sing Mas Sujar iya aku Jarno tokno tokno wis dibenke wae oh wis ben karepe ditokeng ora metu dhewe iya ning
anu Mas, ning senine niku nek ditokke kok kene. Kan metu dhewe iki ora nggo spot ki ora senine nek ditokke niku beda sensasi lego. Apane ta? Iki mau jarno engko ya metu dhewe. Aku arep metu, engko sik spoti, akhire ditokke lagi metu. Oh. Disepoti lagi metu. Nah, ngono kuwi. Iya. Uduk. Sugeng dalu Mbak Uut. Sugeng dalu Mas Dan. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah, nggih kados mekaten kuru-kuru waras. Wah ya sing arep arep nuwun sewu arep kuru sing penting waras. Nggih. Dari penting ya kuru ning waras. Timbangane lemu ra sehat. Mending kuru loro-loronen ya toh. Kepiye kowe? Ora sing arep kuru ora apa-apa sing penting waras. Kula niki kuru ning waras. Lah kaya sing bonang niku gedhe ning ora waras. Oh lah gitu ya. Urung mari to, Tren? Urung mari kuwi. Nggih, nggih. Gejalane werna-werna. Niki ulang tahun LSM ya. Trinusa. Trinusa. Yang ke satu. Iya, itu ya. Sangat ideal untuk menginjak yang ke dua. Wah, eling to. Heeh, eling aja. Ya pokoke ngucapke sik no, Mas Gadot. Untuk LSM Trinusa, selamat berulang tahun yang pertama. Semoga sukses, sehat selalu, semakin solid, semuanya dalam lindungan Tuhan yang Maha Esa. Dan tentunya selalu setia dengan NKRI ya Mas Rogi. Iya, tetap nguri-uri budaya. Nguri-uri budaya. Contohnya mengiki. Wayangan. Wayangan. Dalangi dalang viral Mas Yusuf. Saking GNKD. Gunung Kidul. GNKDL ya. GNKDL. GNKDL. Kurang L wae ora masalah. Nggih, niki wau pun ngobrol-ngobrol wau kalian niki sing mangarsani LSM-ipun Mas Londo ya. Oh nggih. Mas Londo ya. Nggih. Bener ya? Ngobrol-ngobrol. Hah? Bincang-bincang. Aku mau ngomong apa? Ngobrol-ngobrol. Salah sih bener ki ngobrol-ngobrol. Nah, ya. Ngono, nggih. Bincang-bincang. Bincang-bincang. Ngene iki berarti. Bincang-bincang ki ngene lho. Strike. Bincang-bincang. Mancing-mancing. Mancing-mancing. Nek bintang tamu. Aku ki arek gerak mah apa mancing-mancing. Mas Londo wau atuh Mbah Londo leres. Londo, Londo insyaallah wonge kalem tapi nyambut gawe ne sregep. Wah nggih. Londo. Tegese? Le nyambut gawe alon-alon ora kokean kondo. Nggih. Tegese sedikit bicara banyak bekerja. Nggih. Sedikit bekerja banyak sedikit bicara banyak bekerja. Berarti sampean ngeloki Mbah Londo lho ngono kuwi. Ngeloki apa? Ngeloki maling. Kok maling kuwi? Lho sing sedikit bicara banyak bekerja ki apa? Mbak Landa, ayo. Maling apa kuwi? Ayo. Maling hatiku. Pak uji-uji. Terima kasih Mbak Londo, luar biasa. Okay. Sesuai dengan namanya Londo, priyantune dhuwur, kulite putih kaya wong asing Mas. Pas terus rambutnya ya pirang itu sesuai dengan namanya. Soalnya ono Londo iki sing kulite malah ireng ya Mas. Lah niku saking Taliban. Ireng ya. Taliban. Heeh. Maksudmu? Londo saka Taliban ki ireng. Nek nek tali rapiah kan iso kuning, iso putih, iso ijo. Taliban heeh nggo ngerut gundul. Ndak mulane niku. Aku seneng. Angger gawe dalang emosi ki sukses jenenge iki. Kowe iki jane tukang memancing kok. Lah iya, jane bincang. Nggih. Nggih. Luar biasa yang menyaksikan malam hari ini, kita sapa masyarakat penduduk yang ada di sebelah kiri panggung, kanan panggung maupun depan panggung. Depan panggung. Kompak semuanya menghadap ke sini nggih Pak Bu. Nggih. Enggak ada sing madhep. Pak Lurah kula nuwun, Pak Lurah, para tetes, Pak Topo, insyaallah pun kenal akrab Mas. Esok wau nggih sempat telepon Pak Topo. Oh nggih. Ning mboten telepon kula, Pak, ngapunten telepon sinten mboten ngerti. Ning sempat telepon, mosok Lurah ora sempat telepon. Sempat lah. Tak kira nek telepon jenengan. Mboten, mboten telepon luar, Pak, ngapunten ning sempat telepon esok wau. Kula nggih matur nuwun dateng Pak Duko. Nggih. Ingkang sonten wau nggih sampun ngebel. Nggih, berarti din-din ngono. Pak Sigit. Ngebel sinten kirangan wau. Kula matur nuwun nggih. Ning kok mbok pilih tembang-tembang wonten monggo pamundutan napa mawon. Nggih. Gigi soalnya wis mulai klik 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 klik. Orang nek aku ngerasake malah iki Pak Kuki pas sumuk Mas. Nggih, terus iki angin semridit ngene iki seger kaya pinggir pantai. Soale Mas Da kan dari semuanya kan
bergerak. Orang ono. Oh jujur. Dibela kok malah jujur. Jujur ora apa-apa ya Mas. Tenan lho. Ora dus ki ora apa-apa. Keceplosan tadi. Ora apa-apa. Mboten apa-apa, sing penting kan raup. Wah, iya. Yo adusane ora raup tetep glebi. Wah, heeh. Mergane adem nggih. Heeh, bener. Nggih, yo nek adem yo nggo jaket lah adus santai. Wong adus terus yo rong mesti wangi kok. Heeh. Iya, Pak. Iwak kae tetep amis sambune. Oi, oi ya lah mriki cerak iwak. Ayo. Iki ning pinggir pantai ya Mas ya. Pinggir pantai napa, Pak? Depok. Wingi ya barano Mas bar sedekah laut Pantai Depok. Ya biasane niku sing dipercaya dukuhe bungkus pas sikit tahun iki ndelalah ora dipercaya. Lah soalnya Pak Yudewi ngono lho. Kemarin LSM Trinusa infonya juga pada malam satu suro juga ada upacara ada di Parangkusumo. Oh, luar biasa. Luar biasa iserak pantai. Banyak yang bekerja sebagai nelayan ya Mas. Mbak Uut, pertanyaannya siji. Nelayan tuh kalau mau mengarungi samudra, apa yang pertama kali disiapkan? Ayo. Lo ya lo jelas toh. Apa? Mengarungi samudra ya. Itu yang nganggo numpak perahu. Ora. Karung Mas. Mengarungi samudra. Niku sing disiapke karung. Mengarungi. Jenengan aja ngarungi pasir napa sing disiapke Mas? Ya karung. Lah iki mengarungi samudra. Ora. Siapkan karung. Ora nek samudra semono ngene karunge sepira. Lah nek niku kula mboten ngerti sing penting nyiapke karung soalnya ajeng mengarungi samudra. Wah ya wes. Iya iya. Ning logika. Kita bermain logika. Ayo bener. Wis oke iwak. Keplesetan kok iki. Heeh, aku seneng nek nang kene iki cerak-cerak iwak. Ono sing iwak iso dadi. Moko nek ono sing iwak sing luar biasa sing nyebut terus nek adem. Apa? Iwak apa? Iyu. Hiu. Hiu. Iki lho dadi iwak kabeh do nyebut. Hiu. Iwak kok kian sebut hiu. Iwak hiu ora iwak nyebut kuwi jenenge hiu sarek basa Inggrise. Nggih, iwak werna-werna. Ten transit niku wau ya aku nemu iwak. Apa? Kuwi iwak sing marake mangkel, Mas. Apa, Mas? Lah iwak entek segane ijik. Kuwi iwak sing marake mangkel. Ora dientekke. Ya terus ibu kok. Ayo. Monggo kowe ra tekoni iwak apa sisan mumpung ning kene. Heeh, mumpung iki sing dirembug mumpung iwak iki. Iya. Berarti iki engko enek iwak iki engko. Aku urung nemu. Urung nemu iwak. Urung nemu gampang. Sesuk ra yo nemu. Ora bakal do turu masalah iwake. Soale kasure teles. Ora iwak ra tau turu kok. Sebabe niku. Oh iya sih kasure teles iki. Ah iya. Aja meneh iwak Mas, kula wae nek kasure teles jan ra tau turu. Trocoh apa mergo ngopo? Kasur kan nggone jero. Kowean. Layange napa men? Piye Dik? Dadi iwak. Iwak apa Mas? Iyu. Nggih. Nek piyayi kene wis kulino kok ya Mas. Sudah bisa meadaptasikan diri. Dadi ora enek sing kademen. Ah iya. Ya dasare ya mosok to ya arep nang nggih. Iki ana layang Mas. Oh iya tapi. Tak kira nek arep golek anget-anget opo. Ora. Iki ana layang. Saking sinten? Saking Pak Suparno Hadi Prawiro saking Oshimo Tokyo Jepang. Hayo. Hayo. Ku karno aku bakar tiro. Kuwi Cina. Tokyo ki beda to? Tokyo ki Jepang. Waduh, aku ngerti ku Mandarin ya Mas malah. Aku neng omah ya anu kok sok njogo Tokyo. Eh Tokyo. Tokyo. Toko. Oh toko to. Lah ya tokone Tokyo. Iya. Aku nek kula nek nang omah ora njogo toko, Mas. Lah napa? Njogo tangga kula. Kan usaha. Saiki oh. Mas Yusuf Dalang. Mega Sinden. Terus Mas Roni Kendang. Tangga kula yo nduwe usaha. Apa? Usahane malah ora tau kasil, Mas. Kuwi tukang cukur. Lah jenenge iki Radi. Gek ngarepane omah ditulisi Radi Cukur. Ki sprene buka ora ning wong soroh ndas, Mas. Kaya dong iki Radi potong rambut. Nah, lah kuwi Radi Cukur. Lah ya kan sing mlebu. Utawa ono-ono iki ora dicukur. Lah ya ngertine ora Radi Cukur. Nggih. Ha iya. Iku sedulure Radi Jait. Ya iki Pak Suparno Hardi dari aslinya Purbalingga. Yeah. Iki anggota Mas Dagal Lovers.
Nggih. Nyuwun eling-eling Banyumas. Nggih, napa dadi ati duet berdua kali. Dik Mega le Masda bawane wong nggih sawer 500.000 kagem Masda kalian Mega. Matur wuh, matur nuwun. Matur nuwun. Kepencet. Oh, dadi nek kepencet tunine ngono kuwi to. Dan naik ke puntir. Ada WA yang masuk, ya, Masda. Wis sing gawa HP. Ya, dari Mbah Londo, budaya kita. Minta lagu Kutut Manggung. Nggih. Sudah nyawer ini 300.000 buat Mbak Uut, Mbak Niken dan Mbak Lia. Oh, nggih. Nah, ini dari Dewan Budaya. Nggih. Anu nek kula wis mbok menawa rai kula ki wis ketok cukup dadi ora usah disawer mboten napa-napa Mbak Londo. Ora terus nesu. Lah pian kowe iki arta nggo ngopo lho? Arta nggo ngopo? Duit ki luwes mangsane ya, Mas. Ah iya. Nggo ngopo-ngopo kena kok. Nah. Kebutuhan ki akeh wong wedok, ngerti ra? Agak ok lambi weh okeh wong wedok nganggo nih. Apa iya po? Apa weh? Ngitungin. Lo ngerti sing tinggo weh ora kok kon ngitung. Napa rene iki mau? Mbak Mega sing dikersake. Ayo iki urut saka kulon dhewe. Oh, berarti sing kecedhet saka kulon. Ora. Lah urut saka kulon iki berarti sing kecedhet saka kulon iki. Oh iya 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 iya. Nggih. Diurutkan ora diterus urut ora. Iya. Oh iya. Ayo dik. Ayo. Ikut jaket ora apa-apa nek. Ajur kumlan ora apa-apa. Ayo seperti. Iya, seperti. Ya. Dikasih. Nyolot. Medus. Ngaturaken sugeng dalu. Selamat malam sugeng dalu. Sehat ya Mega? Alhamdulillah. Wis dadi iki basa Jawa, kowe bahasa Indonesia, aku bahasa Inggris. Arab. Napa-napa sugeng dalu? Sugeng dalu. Selamat malam. Mbak Doisa. Piye? Piye? Mbak Doisa. Mbak Doisa iki iso selamat malam. Nah, nek esuk ki ba'da subuh. Oh, bahasa Arabe, Mas. Selamat siang. Ba'da zuhur. Selamat siang menjelang sore. Lah. Jamak qasar. Berarti gabung sisan zuhur karo asar. Iya, iya, iya. Yo. Heeh. Iya. Nggih, dikersake tembang apa niku, Bu? Apa dadi? Dadi ati. Dadi ati. Oh iya, dadi ati. Iya. Wis aku tak dadi usus, Ben. Wah, koncone ati. Nah, dadi ati gur dicacah-cacah bakul bakmi kok. Heeh. Dadi rempelong lho ya ya. Kuwi ya. Bawani, Dik. Anjeh, niki sios duet mboten? Oh ya sida ana dite. Lah, lampun transfer lho. Wis tak ya sida. Tenang dibagi kuwi. Halane dingin, kamu jangan ya. Ora, ora. Aku tak nggawa anglo terus menanget. Emang dia dingin ya? Iya. Kon meguruh Pak D ora dadi panis kae. Panise mergo apa? Anu Mas, nggo anglo niku lho. Gare jenenganmu nggo anglo. Tetep kecanda tau bengen aku. Syukur. Ayo, ayo. Kowe masuk aku. Kowe sih, masuk Mas Dase. Mboten maksude ajeng napa bawane ngoten. Sakrepmu. Lho, kuwi diberikan apa jenenge? Hak. Nah, kono biasane takoni arep mak mawa dik terserah. Kuwi tak wales. Ya. Kekerane arep mak mopo dik terserah akhire tuku pop mi. Nah iya. Niken kowe engko aja kalah Ken. Tuku dangdut mi kok Ken. Iki wis seneng pop mi. Yo aja kalah. Heeh. Jazz mi. Engko jazz mi. Metal mi. Mas Gagak. Dalem. DP sudah saya terima. Ora masalah. Terima kasih Mbah Londo, matur nuwun. Nah iya, bari iki langsung pinangane ae nama mama. Tutu benda tutu rupa
arah omah-omah kuwi modale ora bondo ora rupa. Bondoe gampang tek, rupa ya iso perot. Heeh. Entar Dik, kuwi tak warai ngono kuwi. Sing ora entek-entek apa? Iki terusane iki kok. Ora, ora maksudnya kan jare nek bondo gampang tek. Nek rupa iso perot. Nah, kan bondo gampang entek. Lah nek garane wong rabi sing ora entek-entek apa? Sing ora entek-entek iki apa ya? Ayo. Padahal ya tinggo terus. Apa? Oh, rasa, rasa. Oh iya. Bener. Nah, rabi ku tunggu rasa. Arep tinggo terus ora iso entek rasane. Kaya air laut ki kadang ana pasang surute. Nah. Ning rasane tetep asin. Tetep asin. Mergane ngerti? Ditilat. Loh, iya ya. Lah nek ora ngerti, ora ditilat apa ngerti nek kaya asin. Iya, bener. Iya. Ya, saya pinter kok nek awur Pak Dhe telung dina ben. Gila. Aduh. Hati pawi ane. Pawitane hati. Hati modalane hati. Modale ki ati se. Yeah. Atine wis cocok. Wis gampang. Anglae engko gampang. Oh iya. Rupot pisan. Gara arep ditempatkan yang posisi apa lagi? Sing penting hati ini. Wah, sing penting cocok, sing penting gelem. Aur, gue Radarana sih deh. Nesu, rasi cuman. Nah, ngono kuwi. Aku lho. Sing sok nesu sampean apa iki janjane? Ora, umpamane aku lho kon ngecer we bayaran. Wedong ora. Mboten. Wis kok ben dipoto nek ora dong. Karena pisan. Lagi iki ora mi diuyup ki nek ora wiyagane jenengan. Dudu, duduhe. Asin. Oh berarti nyiduk mburi kono mau nggih. Ya ila jare sing asin kono. Kuwi kali. Oh kali to. Kono sing laut kono. Oh sing laut kono. Ya pinter ya. Yen gampang. Loe. Loe. Gampang. Cerah laut tetep karo ngomongke bab iwak tetep kok kuwi nek dadi sindene Masda pripun ibarate iwak kowe iki dadi iwak bawal apa mesti manutan kok manutan bawalah kemanapun kamu mayang Mas. Oh iya wis puiti surung Mas aku oke dadi iwak apa mau bawal bawal bawalah kemanapun nek jenengan mayang piye Mas berarti mayang mangkat mayang Ah, iya terus. Nah iya, semakin paham nanti ya toh. Iya, Mas Dara dibawa nek pas mayang toh. Nah iya. Nah iya. Sekolah gitu, nang sekolah ini di DB. Nah iya. Yen angel. Angel. Angel ke. Mikir, situ duit orang mah? Eh? Situ duit? Di situ, no. Oh iya. Ung request jenengan wis di transfer toh, dilegani mas. Oh iya. Apa cakapane? Tan kena tinumbas alo. Oh iya. Kau wis arep ngono ya. Ya nek nek kene wis ngono ki jenengan iki melu. Ngono. Ya. Tan kena tinumbas. Harato iya sapa aku apa kowe jenengan Rian iya oh lah padat aja ning kono kowe iki ganggu rene lha aku ki dasar seneng ganggu ora apa-apa Mas Gatot aku ki wong pengganggu aku ki tukang isro dadi ini misalnya dikisro ya ora apa-apa. Lah wong iki karo kuwi ora rumangsa terganggu lah kok kowe malah sing salah. Kecuali nek iki Dik Mega iki Pakde sampean iki ganggu aku ngalih lah kene we anteng kok. Lah aku kan membaca dari gerak-gerik. Dik Mega kan arep
omongan karo Mas Doi ngene-ngene kalingan awakmu ngono lho. Ya, harus iki panek kitane ra wani ngomong. Oh, ngono. Piye po ning jeron kotak kono wae dadi cepet. Kari Mas, ngono ge. Piye, Dik? Ngono gelis. Monjer. Gawan kotak anu ning jero kotak ngono. Iki cempolo padu to, kaya ngono kok kiye. Ayo. Lah niku jenenge napa? Cemolo. Lah nggih, lha apa kleru nek aku muni gedang goreng niku kleru. Ngono, ayo Dik. Lah engko nek sapa reti kleru apa ta ngono? Aku tak kene iki. Ngono kene kene. Heeh. Iya. Awake dhisik wong tuwa iki sampe. Iya. Kono kan wis kapel. Sapa? Sapa? Aku jenengan Rian. Oh iya. Golek sing kaya ngapa? Nyatane lakon seprene sabar gantro pakasane malah bangun. Semakin paham. Nek sing tak kon miwiti Mas Dasik nganggo dadak mandeg ngene iki, nek kowe mau bakal ngudur. Nah, mergane ngene, tak wet-wet. Nah, kuwi. Ayo aja cepet-cepet. Nganggo leren. Jos. Apa nih? Suarane Mas. Oh iya. Pokoke diwet-wet ngono Mas. Kok dhewe duet kaya Mas. Oh iya, engko tak kan duet. Lagu ya. Nek duet ora aku mesti kowe gur kemegelen kuwi wae. Iya, sama kuwi sik ya. Kemegelen mergo risi. Ora sing nyawang rai no. Ya kurung-kurang ora lek nyawang rai. Jenengan manusia sendok ya ini lho Mas. Eh luar biasa. Jos. Ayo Pak De. Yeah.
jos iki. Apane? Jan anu Mas, sing joget ngarep lho Mas. Heeh. Terane ora kalah ro ulo. Lah kok lah kon aku enene ulo sendok nek kene malah ono manusia sendok ya Mas. Manusia. Semangat yo Pakde. Heeh. Iya. Jos kae anu sing aku marahi salut mbok nendi lho Semarang. Heeh. Magelang. Nanti-nanti iki piyam beliaune iki nderek ge hadir gek montoran. Kuwi sing wah semangate luar biasa demi ngesareke budaya Jawa ati. Dadi montoran iki ben gampang kok nek ana sendok ning dalan cukup ana sendok ono terus ya Mas. Nek go mobil kan ra iso. Manut-manut. Bisa menghibur nek misal sinden atau ya lagi bad mood kan nek. Anu beliau. Wah, bad mood iki apa ya? Apa Mas? Bad mood ku ya kowe tok. Nek aku bad mood. Gak bisa anu good mood lah yang apa mergane ha? Bad mood ki nek bed ke aku rapa kasur bed ki kasur oh kasur mood berarti ngemut kasur lah ternyata mabul mabul kok kabuk ya Mas ya ya weh manut manut nge bed ya set Rina wangi tati hati ayo deh alon-alon. Ya alon-alon. Nggih, enggak usah bad mood pokoknya ya. Iya. Anu terangane wis dibukake. Apa bad mood ora ngemut kasur ya, Mas. Apa? Sedih. Oh, sedih. Oh, ya. Terangane sedih kaya. Bad kan buruk. BAD. Mood ki suasana hati. Terus suasana hati yang sedang buruk. Kira seneng ngono lho maksude aku malah gak merasa aku bahasa Inggris susah ngono ben cah bangane olehku mikir nganti mubeng ora apa-apa ya menten arek apa apa saiki nganggo bahasa Inggris anak zaman saiki kan ngono ya maklum beda generasine ngene iki lagune sing dikersake karo Mbah Londo apa Singing Bird apa kuwi Singing Bird Kutut Manggung oh Singing Bird. Oh, dadi bahasa Inggris ki tramet nek kata kerja ki gur tambahi ing kok ya. Sing ki lagu ta wae sing lagu nek singing dadi penyanyi. Nek running ki saka tembung lari dadi berlari. Berlari. Ditambahi apa ing ki dadi bahasa Inggris kok ya. Iya. Terangane renang swimming. Terus makan eating, memotong cutting. Wadah sego. Cetring. Cetring. Sendrilan kacamata kuping. Ora patek waras sinting. Pinter, wetenge blendruk bunting. Lah lagi ya pinter. Wetenge loro ngidul kono golek obat cacing. Apa iki terusane? Ya ngidul kono golek obat cacing kan dadi bahasa Inggris. Nang Australia ngidul kono. Oh iya deh ngidul golek. Kono seluar negeri. Iya wis luar negeri kono. Iya. Apa ya? Apa mau? Kutut Manggung. Kutut Manggung. Ya, karo sing minangkani siapa bae tadi? Dikersake Mbak Niken kalian Bulia. Oh, ya karo Mbak Uut ya njenengan ya. Ya, njenengan ya nampak. Iya. Ya nek ngono Mbak Niken karo Bulia jumeneng wae ra apa-apa. Nggih, padha-padha ciri khasé duwe andeng-andeng. Heeh. Sing siji andeng-andenge ning dhuwur janggut, andeng-andeng ning dhuwur janggut saiso dipanteng saya kepencut. Nggih. Andeng-andeng ana pipi. Saya dipandeng saya marake seneng ning ati. Iya. Iki sing angel. Terus bar kuwi andeng-andeng ning ning anding irung. Kuwi tunggale kukul. Ayo. Saya dipandeng saya marai bingung. Yeah. Oh. Ayo di sepati, Mas. Eh lah kok cepet men medun to Bu nurung di sepati. Ya iya. Mboten apa-apa dong Bulia. Iya. Apa ya awakmu mau ya ngono. Iya, sepati, Mas. Selak kademen dadi ras. Iya.
Ayo Mbak Niken, alon-alon. Dalu Mas Gatot. Sugeng dalu Mbak Niken. Halo Mbak Niken Bulia. Aleh Bulia tetap semangat. Niki mau Bulia ki medun. Bu lah kok pun medun. Anu Mas selak apa? Selak kademen. Selak kademen padahal lek medun ro kademen ku ora ana hubungane lho Mas. Lah malah nek kademen ki nek selak kademen go jaket. Ngopo Bu? Kok medun? Selak sayah neng dhuwur kuwi medun. Nah. Lah nek neng dhuwur kan meneng bae. Nggih. Nek mutu sing ngomong sapa? Salah, Bu. Malah nek neng isor meneng bae iki nek neng isor. So, so ha nek sing meneng bae iki sing neng isor. Iki ora kena saru, ora pareng saru. Lah ora. Mboten saru tegese jenengan pirsani sing nonton ten neng isor meneng bae. Meneng bae. Sing do neng dhuwur obah-obah mergo menghibur. Abuh di sing ayang. Kuwi nek babakan badarke iki kula siap pengen tenang. Sing maune melenceng dadi tak lurus iki. Ah, Bulia monoton iki meneng wae. Ya ora ya iki lho obah iki lho. Golek ana nggon YouTube po Google kuwi mau babakan meneng wae karo obah. Yo gak. Nggih, menika wonten pamundutan Mbak Ut. Nggih, saking ketua. Nggih. Nggih, Pak. Mbah Londo. Londo. Iki iki wiyagane iki jek do ngrembug nang isor meneng bae ket mulu ku. Nek badhe meneng mawon pancen teng ngandhap. Lah nek dhuwur tetep kudu kudu obah. Nggih. Itu obah. Kudu aktif ya, Mas. Nabuhe iki kudu aktif. Nanti kok Gunung Merapi. Aktif. Kaya Gunung Merapi. Nang kok tak goleki tenan wek. Digoleki tenan iki lho. Obah dan diam ngono tulisane. Engko metune ra nek obah medeni bocah. Ha iya singing berselendro. Ki singing ber Mas Gatot niki Mas Londo nggih kula nek ngaturi Mas Londo. Nggih. Niki rumiyin kanca nalika rekaman pangkur rekaman wontenipun Buyati Pesek. Nggih. Prambanan berarti. Saking Prambanan nggih, Mbak Londo. Kepanggih wonten mriki. Alhamdulillah. Reuni ya Bu Lia ya. Woi, Prambanan deket candi. Iya. Iya, Jih monggo Mbak Niken rumiyin. Oh nggih, sing enom riyen nggih Bu. Nggih, pisan-pisan to sing enom. Urun. Pelok bareng mawon. Oh, pelok bareng. Nggih, yes. Bareng apik. Sing nom sik sing tuwa keri-keri ra popo. Nggih. Bawa nganggo bawa apa gak? Nganggo bawa mboten. Nganggo bawa. Mak pakai aja. Tonjone nek nganggo bawa. Iya. Wayah wis. Ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Wayahe wis ki bahasa Indonesiane cucunya sudah. Wayahe kok cucunya to, Mas? Sudah waktunya. Wah. Wayah ki cucu. Lah wayah kuwi basa Jawa ya beda makna. Oh, ngono to. Tak kira wayahe wis ki cucunya sudah. Nanti tinggal mbahnya. Eh, sing akan nunggu sapa? Oh, ya ding lali aku. Engke nang dhuwur niku sayah niku lho, Mas, kaya urus lungga-lunggu. Arep inisiatife dhewe ora. Arep iki disewa yo an ning aja nglunggu. Heeh. Dinciki men ki. Heeh. Mrongkrong. Ling se. Repot-repot. Nggih, lah ngerti nek le ngendumi ngene iki kutut manggung mau gending pertama langsung kutut manggung bae, Mas. Lah iki kodene kutut manggung metu sego. Oh iya. Karo iwak ya, Mas? Heeh. Enak iwake ora? Oh iya ana iki. Dawel. Ya. Parku.
Dijelok. Arasa. Mas Gatot. Dalem. Aku kisah. Arep madang ki wedi. Lah pripun? Mergo nek aku bar madang, ki wareku kumat. Mesti lho kowe. Nah iki ta ya ra saya geseh to. Nek jenenge bar mangan iku ya warek, Mas. Apa iya? Nggih, lah kok iki aku sedih banget ya. Dadi nek bar madang wareke kumat. Aduh kepiye le arek jelas iki. Aku nek bar madang ora wareki, Mas. Huh? Ngantuk. Wah. Wis sasmita kuwi, Mas, ngati-ati ki, Mas. Ini penjebak kuwi, Mas. Oh iya iya iya. Aku ayah aku bar memangan iki kayak liar-liar. Iya ta? Iya kari kedap kedip. Yo. Puni. Nggih Pak Leres, tulisane bebek dadi isine bebek iki ampun tipadosi liyane nggih. Ngene iki Pak bebek. Ngene iki. Eh lagi ini bebek, lah yang ngarep kena tulisannya bebek. Meniko senis cat rice. Cat rice kis go kucing. Go kucing. Lah lucu-lucu toh. Wih lah bebek, lah padahal ngarep sana tulisannya loh. Bebek goreng. Kok iya saya ora percaya cek dibuka. Lah bebek sebulih. Aku padha karo niko loh Mas. Wong keceran telek cecak. Kok cetok mampu kok. Mau ngono kuwi lho tegale ngono kuwi jane. Iya. Iya, wis ora sa mikir kerdusan kuwi nembang. Aku jalukno plastik, Mas. Nggo ngopo? Tak nggone bungkus. Ha iya. Ayo. Mas Gatot ki bingung wis tengok-tengok ki uman ora. Lah nggih, lajeng bungkuske Gatot niku. Oh, sing bungkuske. Tak bungkuske engko. Eh, aja. Lah engko kirekku mangan opo? Lah dalan. Masa karo kirike kalih kula bot kirike to, Mas. Iya. Engko tak bagiane rica-ricane. Iya isine iki bebek ora sadut rebo gak ayo. Sawengi. Sawengi, sawengi. Neng pla. Wis percaya. Aja ganggu ta iki men diterusno. Jan iki dadi kagul to, Mas. Nggih kok niku ampun nyawang Gatot. Antene wong tuwa mun kagul gampang aten-atenane. Do mangan lho kok ndak wareke kumat kaya Mas Da lho. Kayak aku ki nek ora madang, ki gejala ngelehku yo. Kumat. Kambuh lagi yo. Lho nek ora turu niku yo ngantuk kula jan kumat, Mas. Oh iya. Gur tunggale to niku. Tunggale. Wis tunggale. Tunggale padha-padha lek kenter. Selak bebekku adem, Mas. Tenang wae, engko dikempit ra yo anget bebeke. Anggung nyaman selak bebekku bubuk. Ora. Oh. Ora ketekung ki
tak kira kong apa tak kira kong unine manuk ngono lho Mas. Weh manuk kok unine kong kuwi manuk dijenggong manuk kutut ki mau. Oh ya nek kutut ki padahal ora kong lho unine Bu, Bu Lia. Mangga Ibu. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Heh, ki men pulen dikepeti. Mangga, mangga. Kepeti ben pulen jar. Mangga, mangga. Ala mangga, mangga. Mangga, mangga. Dikepeti iki ben adem. Ben pulen, ben pulen. Oh, ben pulen. Ben pulen. Dikepeti nek nggon aku mah panas ya, Mas. Lah ngapa? Sate. Sate to. Dikepeti mah saya panas. Eh, nuwun sewu bakul sate ke rumah saku yo nalare ora dienggo lho. Lah kok ora? Ha sing sumuk bakule sing dikipasi satene kok. Oh iya ya. Aku dune kan yo kipas-kipas dhewe. Heeh. Malah sat. Lah sing didol iku satene masalah niku. Ora gek bakul sego goreng kae. Nek umume wong dodol liyane sego goreng lho. Kuwi bekerja demi sesuap nasi. Nek sego goreng? Lah sego goreng kae ngopo kok segone malah didolne? Kayak bekerja demi apa? Oh iya iya. Demi keluarga ngono lho. Wis dadi sego kok digoreng ya to? Heeh. Oh iya iya. Oh lha kae wis dadi wedang kok digodhog barang iki ya Mas? Iya iya iki. Wis jenenge variasi. Oh, ngate kok sepeda motor variasi. Ben ora gitu-gitu aja. Oh iya. Bahaya iki bahaya. Engko tak tetep tak truk karo panjak iki. Iki ya the master of the master of so, nek arep pengen iso pinter sesuk lungguh jejer niken terus ya. Weh aja. Midanget Mbak Ute kaku. Apa tadi? Midang pinarak apa midanget? Midanget. Oh iya. Midangeting kang sugeng rawuhipun Mas Londo sugeng den eja iku terus ya Pak mantos. Apa? Om Ben. Arep Om Ben, arep gaple karepmu. Aku santai bae wis sak gelem sak kancane aku bae. Iki Om Ben to lempung. Aku Om Ben po gaple ya. Kae kulino ketok.
Piye, Ndrong? Sapa? Apa, Mas? Ae gore entuk foto bebek. Entuk ayam. Bebek. No. No. Dorong di pantat. Diombeni njuk dipakani ya, Mas. Oh iya. Ya sekarep bare dipakani saiki diombeni ya keneng. Ayo. Aku manuk, aku ndek manuk to, Mbak. Nang omah mung siji nang omah lho nang omah. Heeh. Lah tak tukoke pakan sing rego 350 malah mutah-mutah. Ora susu ya. Lah apa pakane iki? Hah? Kok mutah-mutahi? Mbok nek merke iki apik. Merek masale manuke sik. Heh? Nek aja sing aja salahke pakane sing dimasalahke manuke sik. Manuke manuk apa sik? Ngoten. Mbok ireng ae kok. Ireng ki apa ya? Gagak. Apa anu? Gagak gek dipakane pak ora nek pakan manuk sing rega 350 ki. Mas Gadot iki manuk pleci. Oh. Iya. Pleci renek sing ireng, Bu. Ana. Manuke Mas Dawi pleci. Oh. Oh sing nang pojokan iki. Nggih. Wah, aku kok kuat tuku pleci ta? Pleci cemani, Mas. Oh, pleci cemani ya, Mbok. Mbok ya ngomong ngono-ngono, aku ki ya meng le ngeki dulur kowe iki. Iso apa enenge pleci rupane ireng iki. Makane apa ya, Mas, kok iso mutah ya, Mas? Lah kuwi lho masalahe. Malah makani bebek goreng. Lah ya ora doyan ya nek manuke bebek. Ya. Lha tu, nangke lah. Pakan ya, Mas? Iya. Iya. Bek goreng ayo. Pak. Mikir rasah mikir. Pakan. Atak pakan. Atak apakan. Tak apakan. Pakan pakan nono. Pun Mas. Aku kelingan ndapakan ki mau gur len kok ke anu kancaku to. Ki Mas Ulis kae. Ki nyo. Nggo makani manukmu. Adek iki bentuke aneh. Wah iki regane 350 lho. 350 ngene iki entuke nang ndi? Nang Parangkusumo jare. Iso 3 mulih to? Iso. Lah kok ora ngabari kowe? Hah? Gadot arep tuku. Ora. Nukoke Mas De. Biasane dimakan di tempat ya, Mas. Bisa digomul. Gunaku wis tak kon ngopeni Mas Parjo kuwi. Mas Dan nuwun sewu. Seling nggih. Niki ditemukan tas. Nggih, ditemukan tas di putih kamar mandi. Nggih, ditemukan tas di kamar mandi, isine napa lho mboten ngerti bagi yang kehilangan monggo pun jupuk ten nggen operator son. Oh, nggih. Ini nana ning kene wae. Wonten KTP nih?
Ada KTP nih? Dibuka Mas, Bapak Nawi. Coba dibuka, ya, oke. Amin, nuwun sewu. Tas warna hitam. Pasingan. Apa? Sorry, refleks. Bukan dewe aku lah. Iki bener ditemukan ya? Oh iya, iya. Silakan diambil, diambil. Tas hitam dengan merek Sena. Dan merek Sena bisa diambil di operator son. Ayo. Lho aku ki nek nemu apa-apa ora tau tak buka masalahe. Nggih, monggo. Yang merasa kehilangan silakan digowo den kenson Mas. Ambil di operator son. Iya, iya, silakan. Silakan. Apa ya, Cah? Ayo, Di. Iki entek urung iki. Belum, belum. Oh iya. Habiskan. Ini ayo. Aku ki malah dingak-dingu aku. Pun kersakan kutut manggung sampun dipun pinangkani nggih. Oke, dados rena ing pengele tetap semangat dan tentunya nanti LSM Trinusa ini selalu bisa berpartisipasi membantu masyarakat yang membutuhkan ya Mas Da. Nggih. Untuk itu juga nyangkut kebutuhan masyarakat. Yeah. Solidaritas persaudaraan itu ada di LSM Trinusa itu Mas Gadrot. Nggih, pokoke sing penting selalu kompak dan tentunya setia dengan NKRI. Nggih. Ha iki tak lakone tak terusne sik. Monggo, monggo. Iki sing baku lakone barang ya nek apa gojek limbukan nek kokean ndak ora sithik. Iki to. Nggih Mas, nggih. Ko nek kokian ndak ora sithik ya pokoke nek sithik kok ndak ora oke ora kokian termas ki monggo Mas Dek matur nuwun pokoke nek nak jenengan nderekke kula nyung-nyung kula ki main logika Mas dadi mung diwolak-walik nek sithik ora oke nek oke ora sithik ngono kalau nek jagungan guru siji tambah siji wis umum banget kudu bermain logika matur nuwun Mas Gadrot kalih nek gak jadi blangoni dewas sami-sami sedaya kladuke ngatur kula yo kuwi mau aja kaget refleks tadi yo sorry ya jadi mohon maaf pokoknya banyak salah ya dimaafkan semanten ugi kula Mas Gadrot kalian Mbak Uun matur nuwun kula yo ora ngerti kok yo guru kon dinae tas kon ngumumke tujune du aku sing buka ya wis ya matur nuwun matur nuwun ya monggo pelajengaken matur nuwun Mbak Uun ya ayo nduk di terusno lakone ya aja ngasi kepedhet kirim fatihah sing kanggo para pundhen dalang oh ya khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa aruhi Ki Seno Nugroho wa aruhi para pundhen dalang sak sewantara al-fatihah ayo ayo wis rampung ya tansah marmamoring sukma Sinuk moyo winah yo ing asepe sinimpen teleng ing kalbu pambukane warana talen saking liap layape ngaluyu pindha pesating sumbana
sumu suping raso jati tangga usuman sing untuk bisanggan sangarung rogando ku sapu sang temenggung panik gasarik monaiku semantan ngawi sang kimura wadio bolo buto ilu-ilu panas mati engklek-engklek panas tanda wonten nalun-nalun negari ngeloji tengoro pating beleber pating colok pating pisang balik letan risang maha yate sawasnya semate ong pacraban munggeng pacraban dang wani aning alik aning jeleng sasongko wejeleng sasongko kang sanggeng anggraning arate nengkas hose yang neng marako kamalat kong tumiring sang kondo masrat mojo leng-leng lalu hangulati Suryo mangrang sang wayah meraino semubang nyewang ngamuno kadenetraneng uga apu sataneng kukilo are koro sakatar ong kene tungane ngong sing
kanca. Tepetoking ayam wono merak mangwoheng pagakan. Aganggu tansamar pamoreng sokma senokma ya winah ya inga sabi. Pambukaning warana talen saking liap liap layape ngaluyup.